Yo pasti ya. Pasti ku. Pasti. Iki lho kepiye bolok, uban proyek kok dibuntu iki lho, omahe wargaku kebanjiran. Piye iki? Iki penanggung jawab terima ngene-ngene bloko. Banjir bandang iki kepiye? Banjir bandang iki. Ora gote buntu, dibuntu proyek. Barang apa sih ini? Gua tak parani, Mbak, ora gemrene ngono. Tak parani wis kok.